Rahayu, Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, wilujeng pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Katur donga mugi-mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar rezekinipun. Amin. Kagem sedulur ingkang nembe manggihin channel menika, kula aturi enggal subscribe, like, ugi share. Nuwun. Ing wekdal niki kula badhe ngaturaken cariyos alaming lelembut anggitanipun Warisman kanthi ira-iraan Godha Paling Abot. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Pilkades bakal digelar ing Desa Wonokerto. Lurah sadurunge wis entek masa jabatane, nanging isih bakal maju meneh. Umure satemene wis tuwa, nanging isih kepengin ngrasakake nikmate dadi bapakne wong sadesa. Ana sing nyengkuyung, nanging uga akeh sing kepengin ganti. Calon sing arep macung wiwit rame. Kajaba lurah lawas uga ana calon kang anyar katon. Calon-calon kuwi mungguhe aku ora ana sing bisa diarep-arep. Yen aku milih kowe wae Har sing maju. Kandhane Purwadi. Aku maju pilkades. Ge sing arep tak nggo pawitan apa to, Pur? Harsaya Endo. Loh, kowe rak sregep ing kegiatan kampung. Melu badminton ing lapangan kelurahan. Akeh sing tepung, tuwa apa dene enom. Nek aku dadi kowe, pilih macung, Har. Purwadi nyurung. Alah, Pur. Aku luwih seneng ngene wae ngurusi iwak. Wangsulane Harsaya karo nyebar pakan iwak ing Blumbang. Kowe isih enom lho, Har. Sapa ngerti kena kanggo pancatan kalungguhan sing luwih dhuwur. Contone kae, Sutoyo, Lurah Karangjati. Dadi lurah 2 periode. Banjur maju dadi anggota DPRD. Saiki kelakon lungguh ing DPRD kabupaten. Kae mesti isih ngoyak sing luwih dhuwur. Mbok menawa ngincer dadi bupati. Aku ora ngimpi, Pur. Macung lurah ki rak yo nganggo dites barang. Kuwi gampang, Har. Mengko aku bisa ngrikenke supaya kowe lulus tes. Percaya, Har, kabeh bisa tak beresi. Kandhane Purwadi karo nglungani. Harsaya isih meneng. Kanca SMA kuwi pancen luwih pinter, bisa dadi ASN, nyambut gawe ana kabupaten. Dene Harsaya mung dadi peternak iwak. Senadyan blumbange akeh lan yen pinuju panen entuk-entukane dhuwit uga gedhe, nanging ing satengahe bebrayan dheweke kurang kajen. Beda karo Purwadi sing tansah diajeni uwong merga nyambut gawe ing kabupaten.
Omahe Harsaya apik, duwe mobil barang, nanging kuwi mobil kanggo ngangkut iwak. Purwadi malah ora duwe mobil, nanging kene masyarakat luwih ngajeni dheweke. Harsaya pancen ngrasakake prabédan status sosial kuwi. Mula pangrimuhe Purwadi mau wiwit mlebu atine. Bojone Harsaya dodolan kain bathik ana pasar. Pametune wong loro lanang wadon pancen nyukupi. Nanging merga dudu wong kantoran, tangga teparo oleh ngregani beda karo warga sing kerja kantoran. Bengine nalika anake loro sing isih SD wis padha turu, Harsaya ngandharake apa sing dikandhakake Purwadi mau marang Penny, bojone. Nanging Penny ora sarujuk, Harsaya macung lurah. Manut Penny, dadi lurah mono kakean urusan marakake sirah mumet. Luwih kepenak urip kaya saiki. Santai, ora kekurangan apa-apa. Harsaya ngrasakake omongane Penny ana benere. Nyalon lurah ragate pancen ora sethithik. Tur mengko upama kepilih, tanggung jawabe gedhe. Dina candhake nalika Purwadi dolan mrono, Harsaya kandha yen Penny ora sarujuk. Sok ngono wae Purwadi nyoba menehi wawasan. Urip kudu wani ngadepi tantangan. Kabeh kudu dibudidaya, jer basuki mawa beya. Yen mengko kasil, bojomu, anak-anakmu bakal ngrasakake kepenak. Kandhane Purwadi. Anu wae Pur, mengko yen Penny wis mulih saka pasar, kowe dolan mrene. Dheweke ya dikandhani. Panjaluke Harsaya. Iya Har, kandhane Purwadi. Purwadi ora seneng yen lurah lawas sing bakale menang. Lurah incumbent sing jenenge Subardi iku tumrap Purwadi angel dieluk atine, angel dienggokake. Subardi sugih akal, jalari Purwadi ora bisa nyetir. Calon liyane, Purwadi nyawang uga ora bakal bisa dicekel. Siji-sijine sing bisa dicekel mung Harsaya. Kanthi Harsaya mono srawunge jembar. Wong sadesa akeh sing tepung. Mula Purwadi terus glembuk supaya Harsaya gelem maju. Bab tes, Purwadi janji bakal mbiyantu. Dheweke ngerti sapa sing dadi panitiane. Bareng Purwadi sing omong marang Penny, bojone Harsaya iku lagi bisa nampa alesan ya kene Harsaya kudu macung lurah. Bab perwagat wis ana gambaran. Purwadi uga nyagui bakal dadi tim sukses. Kasunyatane nalika tes tertulis minangka bakal calon lurah, Harsaya lulus tanpa ndadak Purwadi cawe-cawe nyedhaki panitiane. Harsaya wiwit sosialisasi sowan mrana mrene, nyuwun pangestu lan nyuwun panyengkuyung marang tokoh masyarakat. Har, aku mangestoni. Aku ya luwih seneng yen sing dadi lurah tanggane dhewe.
Ning iki sajake tandingmu abot-abot. Becike kowe kajaba mbudidaya sarana lahir uga mbudidaya sarana batin. Kandhane sesepuh desa Mbah Pawira nalika dijaluki pangestu. Pambudidaya batin niku maksude pripun, Mbah? Nenepi ya nyang Gunung Selir. Akeh sing kandha gegayuhan sing jinangka padha kabul sawise nenepi ana Gunung Selir. Semedi sewengi natas. Mung kuwi saranane. Ora ndadane neko-neko. Kandhane Mbah Pawira. Tekan ngomah Harsaya cerita marang Penny bab pamrayogane Mbah Pawira mau. Aku sarujuk yen ora nganggo syarat neko-neko. Mung nenepi tok. Yen kleru oleh nyuwun marang sing mbau reksa Gunung Selir kuwi jenenge musyrik. Lan adate sing kaya ngono iku njaluk tebusan. Kandhane Penny. Entuk lampu ijo saka sing wadon, ing sawijining wengi Harsaya sida budhal menyang Gunung Selir. Ora pati adoh saka omahe, awit mapane mung tangga kecamatan. Harsaya uga wis asring krungu menawa Gunung Selir mono papane nenepi wong-wong sing duwe gegayuhan. Wayah sing becik kanggo nenepi ing Gunung Selir ya kuwi malem Kemis wage. Harsaya mangkat mrana watara jam 8 bengi. Ijen ketemu karo juru kuncine Gunung Selir sing jenenge Mentamin. Ing Gunung Selir ana pasaryane Mbah Klantung sing biyen-biyene jarene punggawa Kraton Mataram jaman Panembahan Senopati. Bengi kuwi papan parkiran rame. Akeh wong jajan ing warung. Ana warung cacah 3. Warung sing oleh buka mung pendak malem Kemis wage. Nanging nalika Harsaya munggah tekan emperan Cungkup, jebul ora ana sapa-sapa kejaba mung juru kunci Mentarmin. Kula pesen nggih. Mangke sadangune panjenengan semedi yen wonten apa-napa ampun ajrih. Tetep lenggah sila ngeningaken cipta. Mboten perlu dipaelu yen wonten menapa-menapa. Piwelinge Mentarmin. Harsaya banjur diterake mlebu Cungkup sing ana pasaryane Mbah Klantung. Dheweke mapan lungguh sila. Swasanane peteng. Harsaya kudu semedi ana kono sewengi natas. Ora kena metu saka Cungkup yen durung rampung semedine barengi srengenge mungup-mungkup ing bang wetan. Harsaya rada mrinding. Swasanane peteng dedet. Kathik dheweke mung ijen ngadepi kijing sing ditutupi luruban mori putih. Wektu rasane gremet alon. Yen ora kelingan duwe gegayuhan dadi lurah, Harsaya pilih ora nerusake olehe semedi. Watara ngarepake tengah wengi, Harsaya ngrasakake ana angin gedhe nempuh papan kono. Suarane kemrosak. Dumadakan embuh saka ngendi?
ngerti-ngerti ana ula sing gedhene sapupu teleser-teleser ing ngarepe Harsaya. Harsaya kelingan piwelinge juru kunci supaya yen ana apa-apa ora susah dipaelu. Ula sing gedhene sapupu lan dawane watara 5 meter kuwi nyedhaki Harsaya. Ula munggah ing pangkone Harsaya. Abot lan anyep. Harsaya tetep anteng. Ula banjur ndelosor mudhun saka pangkon lan lap. Ilang embuh menyang ngendi. Ora watara suwe ngerti-ngerti ana bocah gundul cacah 5. Padha jejogetan. Yen pas ngingetake Harsaya banjur padha ngiwi-iwi. Senajan solah bawane bocah cilik 5 kuwi lucu, nanging Harsaya ora kepingin guyu. Ora pasah digodha. Wusana wewujudan bocah cilik 5 kuwi ilang. Bubar kuwi Harsaya krungu kemrus saking udan deres. Ana gluduk lan tatit kumilat. Barengi tatit gumebyar padhang, Harsaya weruh ing ngarepe ana wanita lungguh. Lan dadakan cungkup kono dadi padhang. Har, kowe kelingan aku sapa? Pitakone wanita kuwi. Harsaya maspadakake mencereng. Tuti. Ya, wanita kuwi Tuti, bojone Purwati. Apa bener? Biyen Harsaya pancen seneng karo Tuti. Nanging ora wani ngomong. Kuwi tresnane sing kapisan. Tekan kapan wae Harsaya ora bisa nglalekake Tuti. Tuti banjur menyat saka lungguhe nyedhaki Harsaya. Kowe seneng karo aku to, Har? Ning kok kowe ora wani omong? Aku ya tresno kowe lho, Har. Merga kowe ora omong, mula aku ndisiki dadi manten. Kowe dadi manten karo Penny. Jane atiku lara. Ning ya wis ora dadi apa. Saiki awake dhewe ketemu ana kene. Ayo saiki mantenan ana kene wae, Har. Kandhane wanita kuwi. Harsaya isih tetep eling pesene juru kunci. Mokal Tuti kok mlebu cungkup batine Harsaya. Tuti saya cedhak. Ambune parfum wiwit mbuyarake eninge ciptane Harsaya. Tangane Tuti wiwit ngrayangi awake Harsaya. Harsaya terus budidaya ngeningake cipta. Nanging panggrayange wanita kuwi wiwit ngambah papan sing wigati. Raine Tuti uga sangsaya cedhak karo raine Harsaya. Ambekane wanita kuwi kaya bubar mlayu banter krenggosan. Wis budidaya ngetok kekuatane, nanging wusanane bentenge Harsaya jebol. Ora kuat, dasare Harsaya tetep isih nyimpen rasa seneng marang Tuti. Mula dheweke banjur nglanggati, kinekep lan arep dicecep lambene.
Nanging dadakan keprungu swara guyu cumengkling. Lan wanita sing dikekep dening Harsaya mau malih dadi pocongan. Harsaya kamigilan. Pocong dikipatake. Harsaya menyat banjur mlayu sipat kuping metu saka cungkup. Pocong kuwi ngoyak. Harsaya terus mlayu karo girap-girap. Tekan papan parkir kendaraan, kena padange lampu, pocong ilang. Harsaya megap-megap. "Wonten apa, Mas?" pitakone tukang parkir. "Pocong, kula dioyak pocongan." Wangsulane Harsaya isih krenggosan. "Mboten wonten napa-napa kok. Pun, Mase sakniki mlebet warung mriku mawon riyin. Ngunjuk wedang kersane tenang. Mangke terus kondur. Warung niku ngebyar kok, Mas. Bukane mawon dalu." Kandhane tukang parkir. Harsaya manut karo iguhe tukang parkir. Dheweke mlebu salah sijine warung. Apa wedang jahe. Mbok menawa merga wis wengi, rada sepi. Sing jajan ming sethithik. Papan parkir sing mau rame ya wis suda. Harsaya banjur ngombe wedang jahe lan ngemplok gedang goreng adem sing klomoh lenga. Wedang lan gedang entek. Bayar terus marani parkiran njupuk motore. Ana rasa isin dene jebul dheweke ora tahan uji. Motor age-age dibandhangake, selak kepingin tekan ngomah. Nanging durung pati adoh saka kono, ngerti-ngerti ing tengah dalan ana pocong jumbul-jumbul. Harsaya bingung. Motor wis kebacut mlayu rikat. Dheweke nyoba ngendani aja nganti nabrak pocong kuwi. Ngerti-ngerti brak. Pet. Kabeh peteng. Harsaya ora eling apa-apa. Bareng eling jebul dheweke wis ngatang-atang ing rumah sakit. Nalika mripate melek, Penny wis ana kono. Praupane katon sedih. Semono uga Purwadi lan Tuti bojone. Weruh Tuti, sakala Harsaya bali girap-girap. "Pocong!" bengoke karo tuding-tuding Tuti. Judul mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi dadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.